ya mesem guyu to. Mau dikeket mau lho jenengan niku malah kon mendel mawon. Oh piye? Ora ngira babar pisan. Yen aku bakal cumondhok ana ing papan kene iki. Papan sing guru biasa. Sarwa kebak kaendahan piye? Wong ning kene iki wae kahanane nggih kok ngoten niku. Sarwa enggak. Sampane kurange piye to? Ning desa biyen sampane iku ketemune kur batu ro kayu. Saiki ya apa-apa ana. Arep nyuwun apa-apa ana. Carane diapa sih? Iya, iya. Piye kurange pripun? Ora kaendahan. Nggih. Nanging ora iso ngirit atiku piye? Aku tetep ora seneng mapan ana ing kene piye. Jane ra seneng niku ngopo to sampean niku kurange pripun? Ajeng kepripun? Sing ora disenengi iki napane? Lah banjur aku kan lelati karo Kanjeng Adipati piye? Wah nek aku ya seneng lho. Lah atiku kuwi piye? Aku ora tresna piye? Oh, sithik mawon. Umpama iso dijoli aku ya jane gelem. Oh, dijalke apa pripun? Senajan sithik karo aku ora sudi piye. Atiku kuwi ora tresna. Kaya ditulungi bener-bener niku kaya manut. Ngerak iku lho ngono lho kok kon kelere lho. Jeng ngene lho. Nek sampean niku ora kersa nglatih. Sing cilaka ki aku lho. Iku kula sing cilaka. Kok sing didukane kok kula. Mbok kurut deh. Lah nek atiku kuwi ora seneng. Saiki piye wae kono sing ngenteni aku. Kok ora seneng kok dipaksa-paksa. Gelem kok wis ketingi wingi. Sing golek ya sing enom kok ya nek kula ora jedupo. Nah, wong tresno niku nek pisanan ketemu niku ya ngono kuwi mboten seneng. Nek suwe-suwe niku suwe-suwe niku ya rasa tresnane niku tumbuh. Ora piye? Ora iso. Aku tetep ora duweni rasa tresna. Marang Kanjeng Adipati. Kok le ngayal to jenengan niku nek pripun iki ya kula wis teni kula wis susah nek ngeten niku Den. Kula niku bingung. Kami ngomong sampean niku tak ngerti ngiwono munggah gunung medhep gunung kok repot. Nek aku ki ora tresna tenan. Lah wong wis tuwa kaya ngono barang ki lho piye? Tuwa niku malah rasa dadak ngajari kok. Lho, mantu ini ya sing buri dhewe nika biayane sepuh niku. Saya tua tuh saya buri gede ngono iki lho. Ora piye aku tak takon. Napa? Terus aku kan kudu kepiye nek kaya ngene iki? Aku ora iso terus-terusan ana ing papan kene iki piye? Aku yo bingung. Lah kersane pripun to saiki kersane pripun? Kersane niku pripun? Nek sampean niku ajeng tinggal mriki, mengke nek konangan yo kok padha wae malah saya rekoso. Mumpun ditelakeni ngoten lho. Lah kira-kira piye ki iso nggawa lunga aku saka kene ora? Lah gumantung. Sesuk tak opahi lho yo. Aku ora iso tenan nang kene piye. Opahe wae rung cekro. Rung cekro iki yo opahe niku ana apa ora? Nek mau ge dikai to. Anu isine niku lho kaki ngoten lho. Lah arep rene mawe dalane wis munggah medun kaya ngono lho yo. Nggih wong omah-omah ki ya sing penak ae munggah medun niku lho Bu. Nggih. Terus piye kok piye? Nek nganti Kanjeng Adipati teko nang kene aku terus kon piye piye? Ya gelem piye-piye munggah ngene. Kon iki. Senajan teko. Iki tau gawe iki tau. Ora iso piye. Iki malah ngopo ngono lho. Ora iso. Ora iso
bingung lho ya. Bingung ki ra kapan-kapan iki lenggah malam iki to. Kok pasti kaya ngene iki kurang. Loh, iki malah ngopo ngono lho. Nek ngresiki iki ora kaya ngono kuwi. Lah kok ngono ki lek ngajari resep sing bener ki ora kaya ngono kuwi. Nah, ngene aku mau kene ngene yo. Lah, iki padha-padha wong desa lho yo. Aku Saiki aku iso kaya ngene iki lho. Nek wis tuwa niku ya jeruk werna-werna. Nek isih enom ki wis halus. Kok kleset ora? Mak tunyuk. Oh. Tempur. Nek telo niku tempur. Ora ki yo. Aku duduk mawon to. Kasunyatane aku ki ora iso seneng nang kene yo. Nek kula ya seneng ten mriki wae munggah lho. Lah iya. Senajan kene apa-apa ana yo. Kula ajeng munggah mriki pun angsal terus sawer 50.000. Kuwi yo paling mbah-mbah mau paling yo. Ora palsu niku anyar. Asli niku. Yo dilebokke ngono ki mau. Nek ten mriki pun aman. Wah. Mak pupuk. Saiki bali iki. Sampeyan kok mamen keleki gak kuno. Ya, Mbak. Lagi, Mbak. Tak kering anu jase niku iso sak. Wau ki dintek-entekke sih. Wau. Ajeng napa nggih nglipur ndara kula niku. Pun monggo anu napa sing iso ngoten lho Bu sing gunyak. Kula pasrahke buaran kono. Durangin. Iki ngopo ngono lho. Apa kok betek? Kowe iki kaya ngerti atiku ta yo? Kok kene wis ngrasake ati kaya ngene lho. Omah juntat-juntit kaya ngono ki lho. Sampenya sake nendi ngono tak derekke ro. Ngono ki aku ya wis. Ya Bu ya. Apa sing mau dereng ditokke. Lho. Ngapa iki? Sampam iku ya ora. Tetep ora iso yo. Ambok pijet ana ngono ora iso. Ora iso apa? Ora iso mijeti atiku. Atiku tetep lara kaya ngene kaya. Ati iki nek ten mriki nek tak boten to. Ya wis iki iki. Ya. Iki satiyene sithik iki lho. Ganti. Oh, iya. Sinebut lawan putri Senajan wis sepuh ning sing temonjo. putra Kanjeng Surat lawe Ora muni lho.
Sayang
kaya ngene iki lho. Piye? Bener sing dadi ature bapa. Nek apa ki wae. Yen aku ki diterima wanita, ajining diri wanita, kudu iso njaga kasutene kaminatan yo. Kasutene aku tak kira rusak ya. Lah bapak sampean niku kamu oleh kula niku. Sajak wis kaya ngene. Sapa sing gelem karo aku tapi yo. Kono sing gelem kok iki ya gelem kabeh. Kan ternyata aku ki ora duweni tresno. Datang Kanjeng Adipati piye? Mungkin gilos-gilos nek ya Ora iso. Tekan kapan kae aku ora bakal iso duweni tresno piye? titik mawon titik. Jadi aku ora iso. Titik titik. Titik apa-apa niku. Aduh sing duwe wis ana. Pangimpenku dadi kasunyatan. Senajan aku durung tau ketemu, bareng ketemu jebul kimplah. Lagi ketemu wae, rasane atiku wis rasa seneng. Dahe bonek kelakon dadi garwaku. Iki semanten ugi kula tekan Mas. Kula nikah nangge panjenengan sak menika. Nanti kula Terus. Kowe tak dawuhi apa? Kowe tak dawuhi tak kon nglipur Dewi Renggani supaya ora susah lah kok malah ngepet aku. anu mongko paham itu nggih pun kula lipur, pun kula reh-reh. Anu kok. Iya gini saku kali sampean. Ning kowe ora gawe-gawe. Mboten saya iki janjine sampean nek iso ketulno karo danamu mongko kita kepene. Yuk. Perkara kuwi gampang. Yen wis kelakon Renggani dadi garwaku, kowe njaluk apa kowe malah aku iso kok mayu kowe malah. Ora, rene tak kandhani. Kula. Nggih, tripun. Kandhanono supaya nyaket aku. Oh nggih. Mas Sarah. Dawuhi. Kepilih dawuh. Pripun ta? Tak kon nyaket aku lah kok malah kon rono ki karepmu piye? Bantu to nggih. Cincin anu nek mriko ki kudune 1000 seprapat. Aja mung 1000 seprapat tanggung. Renggani. Injih Kanjeng Adipati. Wong ketemu calon garwane kok disuguhi bokong. Karepmu piye to Renggani? Nuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Kula menika tesih bingung. Terus kula kan pripun menika? Ora usah bingung-bingung. Sing baku kowe sabuh dadi garwaku. Kowe kadipaten jampane ora bakal sengsara. Mulya. Mbok sing boten bingung mawon. Kula mawon iki. Wah tunggale nek kaya kowe. Nalika sawu kula tak anu nyaukil tapi ngesaken apa? Kopi, susu, jahe. Napa sing dikersake? Susu. Aku njaluk susu ning sing dadak meres. Oh. Nek susu kedaluwarsa aku ora. Anu, enggak ora tak dipikir. Tekan lho, susu sik ayo. Aku lu ketemu Renggani kapan kok jalan mburi. Hero. Balik yo tak rumah saku yo pelite ra ilok. Anu, pegang jahe nggih. Wis sak karepmu. Oh nggih.
aku tak rembugan karo Renggani, kowe ning mburi cecawis apa karo menantu. Wedang jahe niku 11.6.000. Yo jaluk dhisik. Kok metu ki aku ora gawa kok. Renggani, Kokil. Pinjul Kanjeng. Mulane ra ketok. aku njaluk pangapuramu marang kowe. Jalaran ing pengangkah. Patih Dirgayuda ana ing Jatisrana tak kon nglamar. Ning jebul Patih Dirgayuda malah ndusta marang kowe. Mula sing gedhe pangapuramu saiki gandeng wis dumunung ing taman Jampanan. Mula kowe gelem ladeni marang Adipati Somalewa. Kanjeng Adipati ngersakaken kula supados lelados dumateng panjenengan. Ngono karepku. Mboten saged. Mboten saged Kanjeng Adipati. Iki Srana. Aku bisa jumeneng Adipati ing jaman Kantilana menawa aku garwa marang sliramu Renggani. Nanging kula mboten saged nglanggati menapa ingkang dados kersanipun panjenengan. Ora bakal kedloro uripmu. Jalaran kowe bakal tak mukteke ning Kadipaten Jampanan Renggani. Mboten Kanjeng Adipati. Amarga kula menika mboten tresna dhumateng panjenengan. Tresna jalaran saka kulino. Yen kowe kulino ketemu aku, mesti ana wiji katresnan kang tungtung marang aku Renggani. Mboten. Mamanesmu angocewa anggawe aruciten gale Kula menika mboten tresna dhumateng panjenengan. apa kang sinadya umpama mundut rohmi tartamtu sakto umpama mundut umpama wong numpak rasane atiku malah bingung. Nembung wanita ora gelem. Dadi nggonku ngalem bono nganti tumpang suh. Panjenengan menika lho. Nek kula mboten tresna ki mboten ngoten niku. Engko tresna. Mboten. Tresna. Kemprah-kemprah. Jangan so. Lumampah tanpa bala nengek Ora terang-terang jolo temago jeng angin jongan pakuringan yo abot-abote tresna leng ngrumpaka kleru yo wis ora apa-apa iki mergo aku gedhe rasa tresnaku marang kowe Renggani. Injil. Kula pitados dhateng tresna panjenengan. Nanging kula menika mboten tresna dhumateng panjenengan. Mergo apa? Lah panjenengan menika Mergo aku tuwa.
Lah kene yo ngerti ngono lho. Tuwa ki tak umpamake kambil. Kambil ki nek tuwa santene akeh. Tuwa-tuwaning sapu tak kandhani. Sapu ki nek isih anyar, nggo nyapu yo kela-kela. Nek sapu wis gerang, nyunduk wonge kena dadi aboh kok. Lho, kok tekan nyunduk-nyunduk barang iki. Lah sapu gerake nek kena ini, wah. Iso infeksi tenan. Tetuan Sampun kok Kanjeng sao panjenengan kok kira-kira iki lho. Kakang seniman sing putih Iki lho. Ayo. Ayo kenapa yang ngono kuwi? katras nang kudu mane Kaya ngono kok arep gawe wanita tresna kuwi lho. aku lagi nyekel astane rasane wis mak nyekel. Ndalipun nek nyekel yani. Yen pengen ditresnani wong wadon kuwi aku kudune dilus-lus kok piye. Wong ngelus-elus. Ana ngono kuwi. Karepmu ki piye to? Jare kon ngelus-elus. Aku nek dilus-lus kowe ngomong. Sata masa mingra Lho ora tenan. Ora nyerah-nyerah. Ayo. Coba kira kono. Aja dene. Iki lho. Sapo ana rasa aku janji. Nek kok nyangkan iki piye. Ya, Lho kowe marang apa ngono lho? greget aku karo. Jenenge wong katresnan kuwi nak ya kudune ati loro dadi siji. Lah ya dadane siji ayo. Lah, kono gelem aku ora kok ya ora iso dadi siji. Oh di piye? Jenenge katresnan kuwi nek wis nyawiji, Umpama dipeksa. ora iso. Nek dipeksa kuwi ora penak. Kok sapa? Ya aku ini kok. Wah, aku tau meksa yo penak banget yo. Renapa antara ratri Lho, aku. Iki lho. Iki tenan ngomong. Lho kuwi apa kuwi ya? Iki lho. Narsa jagat aton aku dorongan meneh. Aku dorongan. Lho nak ya bali to. Lah Lah, kok Nek. rono lho. Nek urung kasembatan sediane mesti sik bola bali kok. Katane ki ngangsa rek
kasmaran ki jebul abot. Lah ning kok piye kon kok? Yo nek apa diburuke. Ah. Lah wong ngono wis sambat abot. Apa meneh wong aku kaya kuat. Wong wadon kene angel yo ora kaya wong wadon. Nek gampang yo ora kaya wong wadon. Aku nyawang timplah. Kaya ngono ki ora sronto aku. Kaya kepengin nubuk aku. Nyawang nang omah mring. Gegah sabar ana watese. Somale wong menut digawe kabel. Aku sabar Kanjeng Adipati. Mbok sing sareh to. Ngono wae nesu lho. Ngono karepe bojo aku. Kudune aku iki sing sareh to Kanjeng Adipati. Aku demenan. Panjenengan ampun ngoten niku to. Yo karepmu piye? Karepmu piye? Nek aku ora duka yo karepmu piye? Ngaten Kanjeng Adipati. Panjenengan ampun nesu nggih. Jon, Estunipun kula menika nggih tresna dhateng panjenengan. kowe tresna karo aku. Kok mau. Dadi aku ora duka marang kowe. Terus yen kowe gelem dadi karo aku. Sakti wae. Ngaten Kanjeng Adipati. Kula kersa dados karo panjenengan. Nanging kula gadhahi inangan ing panjenengan. Kowe arep semaya. Nggih. Kula nggih nyuwun wedal. Ya ojo suwe-suwe. Kula ngaten rasa tresna kula menika. Lahir batin. Nggih. Wah, aku nyawang iki bareng tresna ces rasane atiku. Digoroi kowe iki. Nggih. Mboten napa-napa to Kanjeng Adipati. Ora apa-apa dadi waton tresna marang aku. Kula nyuwun wedal. Ya lu tupiran dino. Setunggal tahun. Setahun. Nggih. Wong sak karep kok disembayani setahun. Sebulan. Ora sabar. Lah terus pripun? Sak jam wae. Lah. Lah nek sak jam ki tinggal merem ae wis sak jam e. Lah yo rasa merem. Ngaten Kanjeng Adipati. Heeh. Kula nyuwun wekdal menawi setunggal minggu. Pripun? Nek ora cidra iku boyo kowe. Inggih Kanjeng Adipati. Seminggu kowe sagut dadi karo aku. Nggih. Sagut. Nggih. Tenan. Nggih kula saged Kanjeng Adipati. Nggih. Lho, Ora usah disolke. malah kok dek cilik ka aku senengane ya dolanan. Lah yo ngene iki rasa ora kata ing katresna aku lan kowe. Ngaten. Iya. Kok rasa muncul. Lah niki jenengan pinten banget ngene lho. Apa? Seminggu kowe semaya. Nggih. Aja cidra janji. Tak tunggu. Pun mboten saged tinyang niku nggih. Ora. Wes aku njaluk pamit. Inggih Kanjeng Adipati. Monggo. Seminggu. Aku kudu dadi bojone Kanjeng Adipati. Kamangka aku ki ora duweni tresna. Piye? Iki piye? Ngene lho piye? Aku mau ki sakit.
Biung, ya aku kudu kepiye Biung? Kowe yo bingung kok sampean iku yo aneh jarene ra tresno yo seminggu yo gelem. Lah medeni ngono ya. Aku ditenan mau. Sampean ki lek ngladeni kan diteng mripate ngoten lho. Ngono. Nggih. Oh merem ngono. Merem ra yo melek. Merem melek. Ora ya. Pripun. Kula ki yo ngertos nek sampean iku kepeksa mapan ten mriki. Lanjut kesane pripun? Kasunyatane hatiku ki ora iso diapusi yo. Aku ora iso nresnani dateng Kanjeng Adipati. Yo nek mboten Ngene yo. pripun kersane? Yen ngene aku bakal sumpah yo. Yen ana sing iso paring pitulungan marang aku yo. Nggih. Yen wadon bakal tak anggap dadi sedulur Sinorowatiku. Iku nek wadon. Iya. Nggih nek jalan. Ning yen kakung bakal tak sumpitani Biung. Umpama sing saged Tulungan marangku. Panjenengan menika cinta. Katosipun mangertos menapa ingkang dados unek-unek kula menika. Aku bayumu. Aku sing ngerti apa sing dadi tansing ati. Ning semono. Kabeh wis dadi tekaning garis sing kepesen. Umatku ning kodrating jagat kudu nglakoni lelakon kang koyo iki. Wis kowe ora perlu tawang-tawang tangis. Senajan to tangis kumetes nganti wah gedhe kang pungkasan. Ning yen aku guru marangku sing surat dalam katonai aku ora bakal ninggalake marang. Wis Kanjeng Pangeran. Astu panjenengan badhe paring pitulung dhateng kula. ora tak baleni meneh ngendikan. Ora perlu kesuwen kowe bakal tak kanthi lungus ke papan yen. Ayo semikir ke papan yen. Wis lek kowe mungsuh buru oleh nulungi marang. Oh, oke. Monggo.
Iya bener. Kepiye Kakang? Ya wis, aku mung setuju sing dadi karepmu bicara. Oh. Iya. Soal iya. Mumpung kahal sepi Kanjeng Pangeran ninggal, prajurit ora sing jaga. Saiki ayo tindakake. Yo. Ora kanyono babar pisan. Yen to Kadipaten Sukodana kasaputen mendung ngamandanu katon lelimongan. Apa pancen iki pacoban marang aku anggonku ngasta pagran ning Kadipaten Sukodana. Nanging aku iki menungso diwajibake mumpung ning ngersaning Gusti kang gawe urip. Muga-muga kabeh dadi panunut kasih. Iki lho ngopo? Kok dadaling kahanan kedadian kaya ngene ae? Yo kan Wis, tujuan iki apa jopo? Wis, kowe ora perlu ngerti. dalam karakter kan. Sawangan. Setiap Praja pancen 20 tahun kepungkur kowe tau matur marang aku yen Senopati Pranging Kadipaten Sukodana bakal gebang garwamu nanging kasunyatane anggonmu matur ing Resaku Dara ngono apa piye Setya Praja? Ora sak kokeanmu bos. Bos. Ora ditanggulan apa? Kirang wicaksana Kakang. Unjuk aturipun Akan timu. Loh. Pangasaning Senopati Sukodana kowe. Sing gedhe pangapram. Dini 20 tahun kapungkur aku pancen ndar ature Pati Setya Praja. Nganti aku mlindung. Kowe supaya lunga saka ing Kadipaten Sukodana. menika wonten pergi kalih. Panjenengan awrat kalenggan menawa awrat Pati Setya.
yen tak timbang bobote padha. Mergo Setya Praja anggone labuk ana ing Kadipaten Sukodono tanpa winates. Yo, yen pancen kowe mbutuhake aku kudu milih salah siji. Ora kene. Aku milih keselamatane Patih Setya Praja. Yen pancen kowe kepengin unggah dampar Siniwaka ning Kadipaten Sukodono. Bakal tak pasrahke kanthi tangan sak kloron. Kuwi tenan Dipati Setya Praja. Ngendikaku tak penggalih luwih dhisik. Kabeh sing tak ngendikake marang kowe lahir tumusing penggalihku aku Balila yen pancen kowe kepengin unggah dampar ning Kadipaten Sukodono. Dipati Surya Gotong Longge Pakunjaran Patih Setya Praja Gotong Longge Pakunjaran. Yo, ayo. Kok dadi ngono? Waktu iki perkara iki. Oh yo, yen pancen kowe sing dadi karapanmu, iki ngono. Ora bakal suwe enggak tampane Kadipaten Sukodono. Ais. Thank you.
kaya macan luwe. Sina. Ora njenengan iki sapa? Mau ngarep aku ora durung tau tetepungan marang kowe. Ngaten Kanjeng Pangeran. Kula menika renggan. Renggati. Nggih. Juga marang pasuryanmu. Aku ngerti. Apa sing dadi panandhanging atimu? Kowe ditresnani karo Kanjeng Adipati ning ora seneng. Inggih. Renggah, tak kandhani. Inggih Kanjeng Pangeran. Pancen bener kowe. Sing jeneng talining katresnan. Kang jiret atining wanita kuwi ora bakal kenceng. Lamun ora linambaran tresna sejati. Mongko renggah. Tresna sejati kuwi mawa teges korban. Korban apa wae kanggo rabuking katresnan? Ya bondo donya, wektu yen perlu ati lan pikiran. Kabeh kuwi mau kanggo nandur wijining katresnan. Inggih Kanjeng Pangeran. Pangeran. Katresnan kuwi sambiji kang kang kebak kaendan sinungging rasa sesek. Sing semeng atimu dibeksa dening Kanjeng Adipati. Nanging kowe isih bisa njaga ajining iki. Isih iso njaga rumeksa sucining kawantan. Tegese kowe sing kandhine wanita. Wanita tama sing bisa calon dadi tuntunaning kabeh para penyok ing Sukodana. Lamun kowe dadi wanita ucah sucining kawanitan wis kok ulungake dening priya liya. Uripmu wis ora ana tegese. Bobote kawanitanmu wis ora waji. Bener kuwi mangga. Kanthi kawedan apa wae. Mendung sing tetep bakal sumilak kapiyak dening angin gedhe. Dadi wego-wego putih kang lumaku. Kang nibani jiwa lan ragamu kaya dene putih atimu. Manggaran. Saiki kowe kandha marang aku. Aku kandha sing akeh-akeh kaya ngene iki mau tanggap ora tejan. Inggih Kanjeng Pangeran. Kasunyatan kula menika wanipun boten mesra tresna dumateng Kanjeng Adipati. Sakmenika sampun wonten Kanjeng Pangeran Ora. ingkang bakal tresnani kula Kanjeng Pangeran. Lho nek aku nyawang kuwi. Pongko ati sanubarimu wangsulanu wis beda. Nek aku kandha memani ing atiku kudyaning rasa. Sak lumahing bumi sak urepe ngantariksa. Ora ana wanita kang bisa ngranggeh tumiyung ing atiku kejaba mung sliramu. Senajan to kowe iki bocah desa, ning nek aku nyawang surah bang kang indah lan milangon. Aku saka pranan marang kowe jan. Estu menika Kanjeng Pangeran. Ning rene iki papan dudu papane. Aku duwe kewajiban kudu balik kowe kaya ana ngersane wong tuamu. Aku bakal nginang jambi suri. Bakal ngetokke jiwa satiraku. Kowe tak tembung marang wong tuamu. Inggih, nggih. Inggih Kanjeng Pangeran. Menawi menika ingkang dados kersanipun Kanjeng Pangeran. Kula derek Kanjeng Pangeran. Inggih. Menawi mekaten. Dalam bakal Regani. Sopo? Sopo regani? Ngeten Kanjeng Adipati. Menika Bayu Murti. nggih Kanjeng Pangeran Bayu Murti. Apamu, Kang Masmu? Menika anu Kanjeng Adipati. Anu Kanjeng ki? Adipati ngeten. Kula ki
Ngeten Kanjeng Adipati. Anu Kanjeng Pangeran menika calon garwa kula. Kowe sekawit matur apa karo aku? Kowe saged ngladeni aku ning kowe duwe semaya seminggu. Iki wis seminggu. Malah kowe sesandingan karo priya. Malah kowe matur jare calonmu. Apa ora teges wanita lelemeran? Nyaguhi aku kok saiki gandeng punca karo priya liya. Regane. Bareng aku ngerti ngendikane Kanjeng Adipati, nek kowe wis tau janji lan semoyo. Tegese pleti ing atimu gondresrani Kanjeng Adipati. Aku mung aja kowe mengaku kanthi Mboten Kanjeng Pangeran. Mboten kados mekaten. Sing tenan. Astu Kanjeng Pangeran. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Boten ateges kula nderek cawe-cawe perkawis menika. Perkawis katresnan menika mila mbetahaken pangorbanan ingkang boten enteng. Talining katresnan menika kedah dipun jiret dhateng Renggani. Namung Renggani menika pasti gadhahi wewenang lan kamardikan tegesipun Renggani menika saged kemawon wenang nampi panjenengan ugi wenang nampi panjenengan. Renggani gadhahi kamardikan. Panjenengan ugi kagungan kamardikan wenang meksa dhateng Renggani. Ning nek katresnan iku dumadine mergo kepeksa. Niku mesuke kelakon keberan mboten badhe aku Kanjeng Adipati. Sadurunge aku ngrewes apa dadi aturmu, aku kepengin ngerti. Sejatine kowe sapa? Kula Bayu Murti. Bayu Murti Sukodana. Malah tiwas kebeneran. Ya putrane Kanjeng Adipati Sukodana. Malah kowe kundur ning kadipaten, matur kang Rama yen kowe supaya ngombyongi karo Adipati Semala. Perkara Prabeya Adipati Somalewa kang bakal nyukupi saka Sukodana rasangga seragam. Kok tak matur bututi. Wis digawe seragam. Perkawis menika monggo nggih dipun penggalih langkung rumiyin. Nek piyambakipun menika tresna dhateng panjenengan kula sarju. Kula nggih badhe nyengkuyung dhateng panjenengan. Ning kasunyatanipun piyambakipun menika tetep lan tubuh boten tresnani panjenengan. Ing sekawit Renggani ana rasa tresna marang aku. Nanging bareng ketemu kowe, njul malih tinggal apa tegesen kaya ngono ora dening wanita kang lelemeran. Saged kemawon panjenengan ngendika ngaten. Mestani ngaten ki saged mawon. Lelandhesan panjenengan menika mung nuruti obaling karep playuning ati. Nuruti hawa nafsu. Wong wadon menika ringkih. Saged dipun mestani keribetan nyawing kepanjangane. Panjenengan boten gadhahi raos kamanungsan dhateng Renggani. Renggani niku pawesti. Cukup, dia pun dia runtuh. Bisa piyambakipun mesti kemawon boten. Cukup, aku ora butuhake wejanganmu. Kula mboten badhe wejang panjenengan. Yen panjenengan taman pusaka Renggani Sukodana jengkelan pondok aku kono.
nanging ora sawijining satria bagus. Kang merpi karo aku sapa kowe? Aku Kang Juluk Joko Lelono. Joko Lelono. Iya. Darbe pamrih apa kowe merpi marang Adipati Somalewa? Aku Kang bakal brasta tumindak Angkara Budi. Sendro. Jalaran aku wis sabiyantu karo Pangeran Bayumurti. Dadi kowe kepengin sabiyantu karo Pangeran Bayumurti. Yen ibuku tak jem krana aris. Sing Bayumurti digdaya duwe kapolian. Mungsuh aku ora ana apa-apane. Apa meneh kowe bayi sore mungsuh karo Somalewa? Tekadku wis krempek. Atiku wis ora bisa dibendak. Aku Kang sabiyantu karo Bayu. Dadi kowe ora kuat aiman. Ora. Mati. Aku durung krasa kalah. Ayo dibajuku. Karepmu Nek kowe kuat nafas. Aji untuk sewu iki. Kowe bakal tak tebak. apa lu? Wes, aku nuduhmu banget. Dene aku bisa ngasorake marang Kanjeng Adipati. Ora ngira bakal pisan. Jebul kowe ugi olah kanuragan. Duweni kasukan kang Mboten. Niku wau. Tas digdayane niku mboten sepinten. Wong niku mboten wonten kadigdayan ingkang linuwih. aku ngalembono kowe iki mergo aku nyawang kasunyatan sing kaya ngono. Tandangmu kowe banteng ketakon. Kasunyatan aku ora bisa ngasorake Kanjeng Adipati. Renggan. Injih Kanjeng Pangeran. Kowe weruh diri. Kasunyatane sing bisa pupu Giripati mbayamu. Uga prasapamu nalika semono. Kuwi dudu aku. Tegese kang menang nampa katresnanmu ya bocah nom-nomane. Mula perkara iki tak borongake marang kowe. Injih Kanjeng Pangeran. Kasunyatan priya menika ingkang saged nuruti prasapa kula. Banjur kowe sapa Cak Bagus? Inggih, kula kan jejuluk Joko Lelono. Joko Lelono. Joko Lelono. Pantes. Nek karo kowe pantes. Joko Lelono isih muda, bagus. Kowe yo ayu citramu. Injih Kanjeng Ora Pangeran. nampa. Wis ora cecek karo aku. Kowe dudu darwekku. Inggih, Joko Lelono. menawi mekaten. Sambungan talining katresnanmu marang renggani calon bojomu ya. Open ana renggani kaya dene kowe ngopeni wong tuamu dhewe tresnanmu kaya dene ibumu dhewe. Piye nek ana tembung kaya ngono? Injih. Samenika Joko Lelono ingkang badhe kula suwitani. Kowe tresna tenan karo Joko Lelono. Amargi Joko Lelono ingkang saged nuruti prasapa kula Kanjeng Pangeran. Tak golek liyane wae. Panjenengan ampun. Nek wis ora ana gunane, njur ngopo aku ngadepi marang kowe sak keloro. Joko Lelono, Inggih kula njenengan. aku tak wedi marang atimu.
nggonmu pupu Giripatem boyo sing diadani marang dheweke iki Renggani iki. Apa kira-kira ya kowe wis tresna tenan? Inggih. Kula tresno kaliyan Sampun Kanjeng Pangeran. Kula nggih tresna dhateng Joko Lelono. Tenan. Kowe tenan tresna karo Joko Lelono. Inggih. Besok ora bakal duweni panyokrobawa sing ora-ora. Joko Lelono ki mung bocah desa. Kere pidak kejaraan pandhe galeng saupamani. Derajat pangkat darah turun wis ora duwi. Mengko kalining katresnanku ipane tanpa kikis. Ora kinikis dening derajat pangkat uga darah turune apa wae. Tegese Renggani bisa nampa katresnane Joko Lelono. Renggani ora mbutuhake derajat pangkate pangeran. Ora mbutuhake mawas derajat apa wae kasunyatane kowe bisa nampa marang Joko Lelono. Inggih Kanjeng Pangeran. Ampun Joko Lelono menika. Ingkang sami Panjenengan sampun ngantos sujana kalian dhateng Joko Joko Lelono. Lelono menika. Nuwun sewu. Panjenengan ingkang pager kula suwitani Kok Kakang. panjenengan saged mangke ngundang. mangke Nek Terus kasunyatan ingkang sareng piyambakipun ingkang saged ngawonake Kanjeng Adipati. Tegesipun katetepanipun Renggani menika inggih Joko Lelono ingkang calon dados bojonipun Renggani. Leres nggih panjenengan. Pancen ingkang saged tetulung anak kula pun Renggani menika Mekaten Joko Lelono. Nanging panjenengan sampun pas kuatos. Lho perkawasipun kados pundi kok kula ora oleh waspatos, ora oleh sumelang. Kasunyatane kula niku bakal kehilangan katresnan kula. Menika Joko Lelono menika kula ingkang damel. inggih Yo. Kanjeng Pangeran. Lho, lah Marang Anak anak kula menika. mboten. Bapak, boten Sadurunge aku Terus njaluk menika? pangapura marang kowe. Awit nalika semono aku ora bisa tetulung marang kowe. Aku dhewe diperwasa dening pepati ing jampanan nganti ora bisa tetulung marang kowe. Bapak, kula sampun prasapa menawi sinten kemawon ingkang saged paring pitulung dhateng kula menika badhe kula suwitani ya menika Kakang Joko Lelono menika. Bener iki Joko Lelono. Ingkang Nanging rumiyin. nanging ngerti yo. Coba Joko Lelono. Sak benere kowe sapa? Bukaan. Aku matur suwun Ki. Iya Kanggo. Aku ora pegel. Aku ora lilo. Aku ora trimo. Bapak, Ya kepiye enggak? iki adikku Paranti. Lah ora pangling to. Ya iki mula sing gawe aku supaya tetulung marang kowe. Iya, Iya. Bapak. Jeung pangeran nyuwun menika. sewu Bapak kula tak kondo kali Renggani. Iya. Inggih Kanjeng Pangeran. Nek kasunyatane Joko Lelono ki bocah wadon. Tur kowe ora bakal njabel kandhamu mau ngarep. Tegese kowe bakal netepi janjimu. Senajan topi wadon, kowe go calon bojomu nek pancen kowe oleh negara temandang sakarepmu. Terus pundi menika Kanjeng Pangeran? Ya mboten Ora apa-apa. Aku lilo. Sampun ngatos menika nyempiran. Menika dipun lebak kentun ingkang baken sak menika ingkang Rama dipun pikut dening Bisapa saandhanipun. Pramila wekdal menika panjenengan kalian Joko Lelono supados tetulung dhumateng Rama panjenengan. dibating Sukodono. Inggih. Sak menika wonten pundi papan gunungipun? Dipun betaken wonten ing Wonten ing Pakujaran. Pakujaran. Joko Inggih. Lelono. Ayo perkara aku. Kok diwaris Pak. Aku ora
Digantilen ati loro kang dadi siji. Nanging aku ora tresno, dikapak-kapakno kae. Aku ora tresno. Atiku kenceng. Bebasan atiku kuwi kaya watu ing tengah segara. Ora bisa tinikes dening apa? Banjur kepiye? Oleh papan kene aku ora kasembadan ngepek bojoku nek gas kulunmu Ayo ning papan kita. Gas kulunmu marang bae. Penemulan pikiranmu bener. Rikala semono anggonmu prasetyo marang aku. Nyatane wektu saiki wis dadi siji marang Widarba. Anggone nduweni kekarepan rak pranatar pabraning kadipaten. Jalane kabeh iku kan kabeh golek kamutan. Golek kamutan kena. Nggone panggayuh kang luhur. Ora apa-apa. Nanging kudu nganggo cara satriya. Aja nganti rak pranataran pabraning negara. Iki kabeh wis tak anggepi kabeh wis padha senuju. Aku sainget yen ati pikiranmu wis dadi semarang Widarba kang nduweni kekarepan angkara murka nanging kowe elingo rikala semono kowe prasetyo marang aku ana sak ngisoring gendera umbul-umbul kadipaten kowe disumpah prasetyo kowe kudu nuhoni apa kang dadi araning prajurit ngono-ngono ditegesi prawira jujur piloking pati iya kok jebul ilang rasa kamanusanmu wektu saiki kowe nyauji marang Widarba nganti ilang anggonmu sumpah prasetyo ana sak ngisoring gendera umbul-umbul kadipaten Widarba oh iki piye kok kon meneng bae Ayo sudah cukup apa teh? Ayo, saiki podo kabeh tunggal nyawiji ben aja ana alangan wedi apa. Ayo, saiki kabeh podo Ayo to. Sing tok karep nyawiji ku piye? Monggo aku ngerti. Anggonmu nyawiji marang Widarba. Wong nyatane apa kabeh sing dadi pakoni Widarba tok lakoni. Nanti kowe nyonyo aku, monggo kowe ngerti. Aku iki sapa? Aku anggone pangurusan kadipaten. Kabeh mau wong iki kepengin kamutan. Ana iya kamutan iki bisa direbut. Apa kowe ngerti?
aku Bayu Murti ninggal kadipaten. Nganti wektu saiki kadipaten kowe dene kasampute mendung mergo saka kamurkane Widarba. Nganti aku mapan meneh papan pesakitan kene. Mila saking menika sak sinten ingkang badhe nglingsiraken kalengganipun Rama wonten ing Kadipaten Sukodana. Kula putranipun Rama, kula ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika. Bagus, pancen kowe sing tak pesake. Pancen kowe kang tak gadang-gadang mengkone kang nglinteng keprabaning kadipaten. I lajeng tiyang-tiyang menika sinten mawon niku? Apa ora prayoga tekono ingkang ngabdi marang Widarba. Bisa. Jebul kowe ngutuk api lamur tenggiling api mati. Kasunyatane urip ning Kadipaten Mengku Pamrih bakal nglingsirake kalenggane Rama. Pancen wong urip ku kabeh Mengku Pamrih. Banjur apa kan? Bisa kok. Iki tekan wancine. Iya. Kowe mung aja munduruti hawa lan kekarepan. Kowe kudu noleh ana dalan ing kautaman. Lamun ning papan kene kowe mertobat ana ngersaning Rama. Mertobat ana ngersaning Kang Maha Kuwasa. Tirtaning kawelasan bakal tumetes marang jiwa lan ragamu. Atimu bakal sik ora ginebet. Hawa kang peteng bakal putih meneh. Dadi pikiran kang padhang bali ana dalan ing kautaman. Wis saiki wis rapotan bicara. Ora kok sepak gelangsaran. Oh ngono karepmu. Oh ngono kok malah sekali kalian. Tekan sun. Kurang eling-eling kok sakit kowe ketati gawane. Injih Kanjeng Adipati. Kula namung badhe saasulinga pilih ingkang saged ngedalaken panjenengan saking Pakunjaran nggih. Putra dalem kabantu dhateng anak kula pun Joko Lelana menika nggih. Pramila kawicaksanan kawula semanggaaken dumateng panjenengan Kanjeng Adipati. Sadurunge aku bakal paring ganjaran marang pamungan iki kan bisa saka pitulungan marang aku kuwas saka Pakunjaran kene. Terus panjenengan menika sinten? Kula menika Sabda Jati saking Jati Srana. Sabda Jati. Injih. Oh dadi iki to nggih. Injih. Resi Sabda Jati kan tok angsu kaweruh. Injih ana ing pradesan kang sakmuntor mengko. Ciliramu minggal Rama. Mila wonten ing Jati Srana menika Bapa Begawan Sabda Jati menika gadhah ilmu keminangku. Kados ingkang kula cakaken wonten ngajengipun Rama Wirat Ratu wonten ing Sukodana menika. Iya. Bapa Sabda. Injih, kados pundi Kanjeng Adipati? Sakwise aku ngerti sapa to kang bisa atur pitul marang aku saka Pakunjaran kene jebul putamu iki. Injih, kalian kabantu anak kula Renggani, ugi anak kula murid pun Kuranti menika ingkang kula gantos jeneng Joko Lana nggih menika Kanjeng Adipati. Kuranti. Sakwise kowe
iso mbirat mendung kang lelimengan ana ing kadipaten kene. Iki laku-laku marang aku. Kowe bakal tak paringi ganjaran minangka senopati kadipaten Sunodana kene. Aturaken matur bubar nuwun ingkang Bayu Murti kula uga panjenengan Bapak. Inggih, Kabeta kawontenan ing Kadipaten Sukodana mriki sampun ketingal padang tetrawangan. inggih. Kula pundhut monggo sesarengan manjing wonten ing sanggar pamujan mumpung dhateng pangasaning Gusti murid Kadipaten Sukodana saged tata titi tentrem Kartararja kemari Patwa Jinawi sak lami-laminipun. Nggih, monggo kula dherekaken ing Kadipaten. Ayo, Bang.